Das panggilan kepada Ibu Nini Tri Istiani, mohon untuk merapat ke sumber suara. Thank
bisa mari yen sliramu wis gelem nambani sing tak suwun rino wengi dadi tamba kangene ati iki dadi antepe ngati nganti kapan mung bakal tak enteni aku wis kebacut tresno yo mung sliramu sing katon ana moto bisa turu bayanganmu wis jodoh pikiranku kok kaya ngene rasane wong tansah angen pengen weruh dheweke apa bisa kangen iki bisa